aturaken puja kelawan puji dumateng Gusti Kang Masuci. Dumateng Gusti Kang Masuci kang welas kelawan asih. Mugi yang sal pitulung, mugi yas yang salar rahayu. Saking kula separa kanca nyuwun agung pangapunten. Nyuwun agung pangapunten. Pangapunten. Nukun ning para karukun mugi yang sal pitulung saking kula separa kanca. Mugi yang salar rahayu saking kula separa kanca nyuwun agung pangapunten. Beli wonten kesawana nyuwun agung pangapunten. Nyuwun jembareng pangapura sekataya kelepatan maklum kula manusia ning dunya. Panggonane salalan dosa, panggonane lalilan luput, lalilan luput. Seni melan seniwati manunggaling budaya seni. Warisan sing para wali, warisan sing nenek moyang, saumur bakal ilang, bakal ilang. Kali seni sandiwara bina remaja indah dipun pimpin langsung. Dipun pimpin langsung dumateng Kang Ulis Uus Kusnara, penanggung jawab Kang Kuwu Kaji Doni Damara. Sesapoe mimi hajat carati palindungi Bapak Ida Puji Mulyono, alamatipun saking Desa Mejasi, Kecamatan Sliak, Kabupaten Indramayu. Sedaya si sami ngormati, sedaya sami mirengaken, sedaya sami mirengaken dalam pandalu puniki bilih wonten kesawana nyuwun agung, nyuwun agung pangapunten, pangapunten.
Bismillahirrahmanirrahim. Yen kula kudu sepikir, yen kula kudu sepikir ning segala tindak dan laku, gotong royong bebarengan, gotong royong sauyunan. Bapak panitia babuyut rumah sakit sareng ibu panitia babuyut rumah sakit Keding boten ketinggalan sareng Mimi Sulis Pos Taiwan sareng Mimi Nok Asila sing duwe briling, Mamai Ipang sareng Nok Tuti singaran ning Taiwan sareng Kang Sarkum Mimi Wartini Bosingkong dewe sareng Nananggane Keding sareng Nananggana Nok Saira bos cilik calon tuan rumah dewe sareng Mamai Reva Mimi Yelinda minangkana sing duwe Linda Jaya dewe, Mimi Linda minangkana sing duwe Linda Jaya, wong ludoyong dewek sareng Kang Tarsono wong embos Keding, Nok Polin bapane Polin saking emane-mane wong seduluran, bapane Polin sing duwe banyu segara wong tipar dewe, emane wong seduluran, Mas Rido sing ana ning Jepang dewe, Mimi Linda, Mama Reva, sareng Mimi Sulis sareng Boke Firman, Bok Tuane Fadil ngaturaken matur kesuwun sangat, sareng Mama Eman minangkane wong Banten ngaturaken matur kesuwun sangat, boten ketinggalan sareng Mimi Kaji Carini sing duwe Nok Cinse sing duwe Duo Sri Kandi, Kang Kaji Udi wong Tani sareng Ade di Firman Sekedik minangkane sing duwe tim kreator, dilali-lali angger beli lali, Bunda Jatari Bok Tuane Jaki wong Langut dewe, Mimi Sulis Pos Taiwan sareng Kang Tarsono ne Keding. Mama Eman minangkane wong Banten, duh Boke Firman Bok Tuane Fadil sareng Mimi Sulis Bos Taiwan, Mimi Sulis saking emane-mane wong seduluran, Mama Reva Mimi Elinda sing duwe Linda Jaya wong ludoyong dewek, Mimi Elinda Mama Reva, aduh Kang Sarkum
Mimi waratini bosingkong nananggana nok saira bos cilik dewe calon tuan rumah nok tuti singanan ning Taiwan Mimi nok asila sing duwe briling Mama Ipang keding sareng panitia babuyut rumah sakit keding sareng bapane Polin sing duwe banyu segara bapane Polin sing duwe banyu segara dewe wong tipar nok Polin Mas Rido yen awan jadi bayangan yen bengi jadi impian yen awan kebayang-bayang Mimi Sulis dewek bos Taiwan Mimi Sulis bos Taiwan aduh baso Mas Ari wong Manggungan matur kasuwun Mimi nok asilang sing duwe briling dewek Mama Ipang sareng nok tuti sing ana ning Taiwan Mama Reva Mimi Linda sing duwe Linda Jaya wong ludoyong dewek aduh Mimi Sulis pos Taiwan sareng sing duwe baso Mas Ari sing duwe pojok lapangan keding sing duwe pojok lapangan Majasi sing duwe pojok lapangan Majasi mane wong seduluran sing duwe baso Mas Ari wong Manggungan wong dewek Mas Ari wong Manggungan basone dikirim Mas Ari basone ki Mas Ari basone je Mas Ari basone Mas Ari wong Manggungan minangkane wong dewek seneng Mama Eman wong Banten keding boke Firman bok tuane Fadil sing duwe pojok lapangane keding Mimi nok asilang Mimi Sulis bos Taiwan Mimi Sulis minangkane bos Taiwan dewe Kang Tarsono sing duwe balase wong embos sarang Mimi Kaji Carini sing duwe duo Sri Kandi Wawe nok Cinse Kang Kaji Udi wong tani dewe Bunda Jatarine keding nanang jaki wong langut eman sayang nok polin bapane Polin lumbu darat ngejentul lawan sampean aduh aduh nok masih
lagune khusus kanggo Mimenok Sulis bos Taiwan sing angger kelingan bae yen bengi kelingan bae Mimenok Sulis angin digawa turune nok saira ya demaning wong lanang sing wis anak tenok saira pengen ketemu nok saira aku isin mareke nang apa dadi mangkene Mimenok Sulis nok saira cintane dipisah kalen nok saira padahal si akeh wong lanang sing lengoan tapi ati bisa demen wong liya Mimenok Sulis senajan adoh-adohan kening kaya nok saira ananging iringan nok saira wong jaman kelingan bae sayang kakange wis duwe rabi yen bengi kelingan bae nok saira angin digawa turune demaning wong lanang sing wis akeh anake pengen ketemu aku isin mareke nok saira nang apa dadi mangkene nok saira cintane dipisah kalen nok saira padahal si akeh wong lanang sing lengoan tapi ati bisa depan wong liya senajan adoh-adohan nanging kaya Mime Sulis bos Taiwan ananing iringan wong jaman kelingan bae Mime Sulis tapi sayang kakange wis duwe rabi napa dadi mangkene nok saira cintane dipisah kalen nok saira padahal si akeh wong lanang sing lengoan tapi aku bisa demen wong liya senajan adoh nok saira kaya nanging ning iringan nok saira wong jaman kelingan bae nok saira tapi sayang nok saira wis duwe anak nok saira gerimis ning tengahe wengi gawe inget ning kekasih ati gandrung kapiluyung
Miminok Sulis Pos Taiwan masih tetep kelingan. Senajan bisa bulu mata Miminok Sulis nanging masih nempeli dada cintane Miminok Sulis ora bakal wis lawas ora karena bedane Miminok Sulis mung tinggal kenangane cerita cinta karo dheweke beli bakal sinase lawase senajan aduh sing panjenengan nokolin nanging batin nokolin masih tetep kelingan Kang Karsono senajan bisa bulu mata nanging cinta Miminok Sulis masih nempeli dada cintane Miminok Sulis ora